ayu jane, tapi nek kelakuane apik gak mungkin dipegat bojone. Lah umpamane kek kelakuane apik, lah sing ning omah kek salah umpamane ngono ki salah wong lanang. Ngono ki ndak lati pegat. Lah kok ngerti nek sing lanang sing salah? Terus ning kene kerja muter mati jungkir balik, jengking mleding. Iyuh nyambut gawe apa wingi nek jengking barang. Terus ning omah ngugur njaluk duit. Para lagi ra duwe duit ya njaluk. Kuwi aja pengen wong lanang belo-belo ngono lho. Kok iso rumah saku kok gelok kok jaran. Jarane tak kerekne ki Mang, tapi kebablasan. Lah nek jarane mbok karani yo negar-negar iki. Mungkin misalnya kayak sing salah wong lanang, misal ora gelem nyambut gawe kayak ngetengi kancane ibarate ngono kuwi umpamane. Wong lagi tembung umpama. Aku pengin lho cah tak cetane, Cuk. Mas. Pegatan ki padha-padha ndak demen ngono lho. Walah ngono to. Dadi ora salah siji ning megat ngono enggak. Wis padha ngono. Mbok gandane apa piye aku? Yo panggah gelem aku. Lek ku ndeleming ket mau lho asline ngenteni wek nawakne nang aku.